Mergo? Mergo apa Mas Joni? Ya nek lampu merah iki berhenti ya. Mergo iki lho, patang dada. Berhenti. Pas terus loh. Patang dada rasane. Iya, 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 iya. Sudah ada yang mau pulang belum? Derek kersane si Basing ke Padangramu. Ya, saking budi-budi kemawon kumpul blek wonten ing mriki papan. Pertemuan dari berbagai budaya, pertemuan dari berbagai kerajaan. Ya, sepanjang terima kasih Pak Bowo ingkang mamengku ganti lantaran dawuh temanten Mas Agung Ki Mbak Erika saged kita sedaya kumpul nggih. Salah satu musisi seniman dari kota Yogyakarta, dari kota Jawa Tengah.